apa gede terus cilik. Ayo. Ayo cilik nang gede lah. Oh iya iya. Ya. Mangga sule. Ayo cilik. Rukun Islam kok kleru wiwitane. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Pemane, monggo. Pepelingan iki endi mau sing ngersake pepeling kok ora ono ya? Eh iki rokoke sapa kok saiki ra sembrono lho. Rokoke dhewe ya. Ngene ku to, lah ning loro niku. Lah iya lah nek iki tak go ngopo kudu loro abang karo ireng. Eh lah sampean kuwi ra ya wis ra ngrokok to Pakne. Lah kok dijolke ndrok nang omah. Aku ya oleh jatah loro are tak ejolke mi. Mantep. Iki to Bandung. Demok bokongku, kowe aja sembrono. Aku demok bokong. Bokongku agar saksi dipitrain dong. Aku demok bokongmu kok sengkrang no anak apa negra. Iya, Mak. Bengi iki awake dhewe sowan ana ing tlatah padukuhan Pulo Kalurahan Gunurejo Kapanewon Lendah Kabupaten Kulon Progo. Iya, alhamdulillah bengi iki awake dhewe ditimbali sowan mrene. Iya. Sing antarane ya bengi iki awake dhewe gelar kelir nguri-uri kabudayan. Nguri-uri kabudayan Jawi sing pancen abdi luhung iki. Lah iya Mak, iya. Bengi iki acarane apa dalam rangka ya ngendikane
Pak panitia iki ora ana acara sing pancen mirunggan sing wigati-wigati banget. Iya. Mengiki ya sing wigati ya nguri-uri kabudayan Jawi lan ngraketake paseduluran ora ngono. Heeh. Iya, matur sembah nuwun. Iya. Ya awake dhewe sadurunge ya makarya sesarengan matur sembah nuwun kanggo sepisan paguyuban warga pulo. Iya. UKKT tunas bati pulo. Iya. Lajeng kula giatur panuwun dumateng panjenenganipun Mbah Bardi saking DPR RI ora ngono. Sing pancen mengiki nyengkuyung mau ya wis diserahake ya kuwi bingkisan ya. Muga-muga ya iso bermanfaat kanggo ingkang nampa lan muga-muga ingkang maringi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah lan barokah ya. Nduk, iya Mak. Mengiki menyane Bapak Subardi ora iso rawuh mrene merga mau ana acara dadakan ya tindakan menyang Jakarta wah. Nek piyayi iki pancen piyayi sing penting, piyayi sing wigati iki ya pancen mesti dibutuhake karo negara, ora ngono. Heeh. Nek aku ki wigatine wing dienggo wiyaga tok. Ha iya. Mulane kuwi. Heeh. Hei ya bot-bote kowe adoh-adoh saka semen tekan mrene ya nduk. Iya. Ora apa-apa alhamdulillah. Heeh. Dalu punika Bapak Subardi dipun wakili dening panjenenganipun Bapak Dr. Endes Aulia Reza Bastian M. Hum. Matur sembah nuwun. Sedaya adicara sampun kemareng dipun laksanakaken ya. Lajeng kula ugi ngaturaken panuwun dumateng Karya Mandiri percetakane Mas Joko sik nggo transit. Wo nggih ya. Mawak awake dhewe transit neng kono. Heeh, wah jan. Aku iki lagi wae teko langsung sego sak lawe teko. Iya. Langsung disuguhi ingkung jangan lombok ayam goreng gudangan wis pokoknya jan ngelendi. Jan pas aku ngelih disuguhi jangan lombok karo ingkung ayam Jawa wah pancen enak tenan. Lah iya. Dikembul karo kanca-kanca wiyaga pancen ngelendi. Iya. Nah iya nyamleng tenan. Lah iya. Lajeng ugi matur panuwun dumateng Mahendra Batik nggone Bu Erni seragami kanca-kanca among tamu. Iya. Wah pancen sos surjan model batik anu mak batik model surjan iki pancen motif seneng aku. Iya. Bengi iki aku nganggo model cara ngayuk jazz. Iya. Lurik. Iya. Kanca-kanca yo nganggone batik. Iya. Abang ya dadi seragam karo aku. Karo dalang karo aku. Iya. Ya mengki iki sindene rasa jeruk mengki. Iya. Iya, warna oren. Iya. Nah ya mulane kuwi. Atur panuwun dumateng HOHO Mas Mino supplier pasir kasar alus ready ra oleh utang ndak tambah butak. Oh iya. Iya, samulane kuwi. Atur panuwun dumateng warung sembako Bu Tami. Iya, komplit iso utang waton aja suwe-suwe ndak ditagih wae. Iya. Mengiki ya support acara mengiki nduk. Lah ya ngono. Atur panuwun ugi dumateng TB Pojok material gypsum dan bajaringan. Iya. Bajaringan iki misuh orang. Misuh piye to? Juwang kae sok misuh bajaringan ngono kae. Beda kae. Beda ora kok bajaringan kowe iki ora. Iya. Ugi TB Sidorejo aneka material dan alat listrik. Oh iya. Matur nuwun alhamdulillah. Mengiki nggawa sinden 8 apa pira kuwi? 9 to. Oh iya. Ora ngitung aku ki wis, sing penting do teko kabeh aku seneng. Iya. Mulane kuwi. Iki ana sing kadang mangkat, kadang ora mangkat ya mergo acara liyane. Lah mulane kuwi. Ning anggere Mbak Yuku semen mangkat kuwi sing ngedram jur. Karo sing demung kuwi ayo. Karo sing nyekel apa saiki? Mek peking. Oh iya.
genah ngelendi. Aja lah. Lamunan iku. Aja. Ya, begini. Aku jare patur iklan kaos Mazda, lokasinya wonten ing samping gong, iya. Nggon operator streaming, iya. Terus iki ana nawala pamundutan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Perkenalkan saya Aji Progo dari Sabrang, Giri Purwo, Giri Mulya, Kulon Progo ingkang dalem mapan wonten ing Jakarta, iya. Minta fragmen ketoprak Roro Jonggrang, matur simbah nuwun. Siap. Heeh, engko ben dipinengane karo Mbah Waloyo karo Mbok Disuhin, iya. Transfer 200.000 matur sembah nuwun. Angka kalih jeneng iki kula atur panuwun dhumateng njenengan Bapak Misno tebih-tebih saking Purwokerto rawuh wonten ing dalu niki paring doa sartanipun paring oleh-oleh khas Banyumas mugi berkah sedaya apa wi. Gethuk goreng iki alhamdulillah rata kanggo kru Ansor Laras ya. Alhamdulillah besok di kakek nih ya besok selak mambu ya sesok orang besok besok ngarep sok kapan lah mulane kuwi ya. Ugi matur sembah nuwun dumateng Kawijan Dwija Samarta ingkang sampun paring support rezekinipun mugi-mugi rezekinipun dipun paring lumintu ingkang berkah lan barokah saking kersanipun Gusti Allah ya. Iki ya awake dhewe ya kula nuwun ana ngersaning Kiai Cikal Bakal, Nyai Cikal Bakal menjadi Kiai Kertosari lawan Nyai Kertosari ya muga-muga tansah warga ing kene tansah pinaringan wilujeng lan gangsar lancar anggone golek pangupa jiwa ya nduk. Amin mak. Sing dijangka kaya ngono ya wis ora usah suwe-suwe lan aja dangu-dangu ya. Iki aku arep ngaturi Mbah Waloyo supaya tindak panggung ya. Iki wis dagelane saiki lucu tenan Mbah Waloyo. Edan aku wingi bengi bongko. Iya. Ora iso berkata-kata. Heeh, wis disepati mentaraman, Mas. Duduk, duduk. Sekang kidul lepas sekelar. Bu, mbok delok bae. Sing akon lenggah sapa? Nggon aku ngadeg sing akon ngadeg sapa? Lah nggih jumeneng Mbah Waloyo. Lah rak ngono. Lah rak ngono. Ayo ben ketingal kaya nek. Apa nek ndodok ora ketingal kok? Lah ndodok nek ora jumeneng ya ora ketingal. Oh iya ngono. Aku melu lek. Lek apa ora bojo kene, Su? Mbak Disuhin iya. Aku ki pas ngombe wedang jahe kepanasan melosoh iki mau. Ora apa-apa lah kowe yo. Orang kok mebul yo tok sasra bae. Nah iya. Nek kowe ra ngewe dan jahe. Nek sampean apa? Susu jahe. Tenane lek. Wah, wedang jahe ra mewe dan cemplungi jahe. Heeh, lha lek kuwi. Lek susu templeki jahe, anu susu apa? Cemplungi jahe. Hei, kok templeki kepiye to? Susu cemplungi jahe. Ndak pedes e, Mbah. Wah, lha iya pedes nek wedang jahe kok. Lah, entok to. Susune iki lho ndak pedes e. Susu dicemplungi jahe. Lah iya ki lho. Wedang susu ki lho ya susu cemplungi jahe. Lah rak nganggo wedang ngono. Lah ya ora kok. Njaluk anu pesen apa? Susu jahe. Masuk komplit wedang jahe nganggo gelas, nganggo banyu. Kesuwen gak ngelak. Kula nuwun Mbak Cange. Eh monggo kula nuwun kula ya kula nuwun mong ngene padha-padha le. Ditimbali sowan mrene. Kula nuwun Mbak Cange. Nggih wae Mbak Disuhin. Sugeng riyadi minal aidin wal faidin. Endi sami-sami kula nggih wong tuwa kang lungkute sing gedhe pangarupamu ya nggih. Pangapuramu. Jelaske sik. Sing bener ki nek ana luputku sing gedhe pangapuramu. Iya padha-padha, Pak Ne. Kowe ki tak genahke kok padha-padha. Padha-padha. Nggih, semanten ugi kula bocah cilik cah enom cah bayi wingi sore nek oke. Lu klera-klerune atur ngarongsane mbok disuwin minal aidin wal faidin mohon maaf lahir batin. Iya tiba padha-padha. Nggih.
Lah ya kuwi bener sing wangsulan iki tiba padha-padha aja padha-padha tiba. Ateng gedabrus ya. Nggih niki acarane gelar budaya kabudayan ning warga padukuhan Pulo. Nggih. Pokoke gebyar karo matur nuwun karo Mas Joko. Nggih. Okay. Mawa ditemoni aku karo Mas Joko dongakno Pak Dhe niku gawe mas dan cepet dadi apik pupuk dadi swarga ning alam donya. Nggih. Amin. Nek dalem iki ning ndi? Jakarta. Wis tau rono apa? Wah, sabaku iki Jakarta. Jakarta terus usahane Mas Joko iki percetakan karya mandiri. Oh, ora ngono. Yeah. Semoga lancar kalih sing sami kala ngrembaka sansaya akeh karyawane. Amin. Rumahku bareng kowe tekan kene omongane rada cetha. Apa mergo kakang nemu makem ingkong mau Pak ne? Mah ingkong kowe ora seneng aku. Lah kok senenge apa jenengan iki? Tempene sing tak senengi nek ingkong kowe ora aku. Kemah kowe ora disuguhi tempe lho. Lah ing tengahmu ora ana tempene to. Mentekan apa? Aku ki didepi ingkong wis tak singkirke kok pupu barang ku ndras barang ku wis tak. Pupu tak singkirke aku trimo tempene usuk aku. Iki monggo ana lek nyelempet ki gak dengen ndi? Kok nyelempet ki to. Aku kecewa kon ingkong ki marana lho lek. Omamu ki lho. Kok nyelempet. Lah mau tak golek ya ora ana. Wong wedok ora ngerti atine wong lanang. Yo ngono to. Dadi maido to saben dina senengane maido. Ha maido. Nesu. Priksa nek dokter ya aku ora oleh mlebu ki mlebu ro doktere mingan. Aku kok kayak iki rak ya laki-laki tidak boleh atau suami tidak boleh mengikuti istri. Nek ngono ki dipriksa malu. Periksa kok meng loro karo doktere tutup lawange jeglek aku ora oleh mlebu. Lah pancen peraturane ngono kuwi ya. Lah terus doktere ning jero gerenang-gerenang. Ning tulisane lho Lek, selain pasien tidak boleh masuk lho. Kecuali suami. Kuwi kok tulisane ngono kuwi ya. Lah kok ana jero ki malah telentang, Bu. Telentang ki ngopo? Mlumah to. Heeh. Aku lho bajikur doktere aku. Eh, malah dokter dunak unake. Tolong, Bu. Buka, waduh, nek iki remo ya. Saya panas. Terus agak lebar, Bu. Iya, ngono kuwi yo, Nan. Apane sing agak lebar? Mbok terus goyang ya, Bu. Aduh. Sakit enggak, Bu? Enggak. Waduh. Iki ciloko, aku ora kuat ora betak tendang lawange kurang ajar dokter duwer mengo. Lah kok kono ki turu karo mangap. Terus. Lah nek wong kodho ki ya ngono kuwi. Lah ngopo to kejen? Lah merek ya periksa untu to. Lho sing terlentang, Bu, une kon tidur kon mumah nro Pak ne. Ha iya. Goyang dikit ya ta. Untu. Pak saya mbok napa? Ha. Yo jalukno ngapura ro dokter tak kira. Wis bacut muring-muring kok. Wis ra apa-apa lah. Wong sing jenenge aku ki cok cemburu karo dibujo kaya kowe ki tenan aku kaya ketiban pulung. Pulung apa? Pulung gantung. Pulung gantung. Jan tenan kok. Iki bojo kok ngene tenan. Jumbo karo cita-citaku. Waduh. Bojo ki ora upate ayu sing penting slemer. Aku yo ngene. Iki ana pamundutan, Mbah. Niki enten pamundutan di waos jenengan kalih. Mbok disuhin wisane iki ora ana ganjele, ora sama itu. Ganjele. Tulisane semuene. Ora ana ganjele. Monggo cilik-cilik. Wirujeng dalu. Bu, cengak anu sae. Sing dalu. Derek mangayu bagyo. Kuwi yo ngawur buran yo. Aku ora maca. Oh, ayu kok iki. Mang ayu bagyo ngajeng-ajeng ingkang kang mugi saya tansah. Are cetha kepiye wong tulisane munggah medun munggah medun. Ayem tentrem ingkang baken nyuwun tembang satu pepeling. Nggih. Kagem apa iki? Kuwi jenengan. Wah, ora. Apa meneh aku? Ha iki rak gegeden idep to Pakne dadi napa maca iki rapate cetha. Ketekan ngendi mau sampane maca? Tekan brosot. Tekan serandaan. Iki lho. Oh, nggih. Kagem setunggal Pak Lura. Bulu lan sedaya. Bulu. Lah nggih bulu. Oh, bulu. Eme keri. Bulu apa? Kan sedaya perangkatipun. Ajeng nomor kalih. Kowe terus wis. Iku ora cetha lho, Pakne. Alah saya suwe saya bener witrane yo nan. Wah, ndek ngaku nom. Wuh.
ana genah teng klawer ngono kok. Sedaya perangkatipun lan sedaya warga sanes kadang-kadang PWKS. Matur nuwun. Salam kagem Mas sapa iki? Happy Harti. Sapa iki? Henti utawa Pak Pinta. Nggih, Pak Pinta, Mas Pito, Mas Pito, matur sembah nuwun. Mas Pito, iya. Sekawan, Pak, sekawan, Pak, ini kuis. Dari keluarga Bogor, Depok, Karawang, request lagu Selendang Biru Kanan Kutut Manggung. Nggih, mungkin nek goro-goro mawon. Nggih. Terus dari Bapak Budi Arif Sutiyono nyuwun gending Karangkates lagu ya. Nggih. Karangkates. Saking niki Mang Paus niki penggemar berarti jenengan. Angger sing rada angel tulisane aku sing maca. Aku iki yo nek kemaca ngono kuwi ora setiti kok. Ya, kan. Sukses buat Masda. Amin. Minta lagu Kembang Rawe. Oh nggih. Kalian Julat Juli. Nggih, matur nuwun. Nggih. Kok wis gendo. WA iki. Saking sinten niku? Saking sinten? Panjenenganipun Bapak Amir. Oh nggih. PKS. Salam kagem Mbah Babi, Mas Mulyo. Iki canggih Yusuf, canggih banget kowe. Iki canggih ya. Lan kalian Mas Ajunjin. Sukses selalu. Nggih, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, Pak Amin. Nggih. Ya saking apa iki Fajar Group, persewaan tenda dan lain sebagainya, perlengkapan pernikahan, pesta dan alat-alat untuk masak dan lain-lainnya. Juga ini orang minta ngomong-ngomong bebek goreng, cuci mobil dan lain-lainnya. Monggo. Persewaan. Sapa? Goreng. Sing ngersake sapa? Sing ngersake saka Pasar Grup. Pak Haji Saidi kok. Oh, lha rak ngono Pak Haji Saidi iki sing ngono itu. Wah, nggih. Nggih, gamping nih kalau. Nggih, matur nuwun Pak Haji Saidi. Nggih. Saking kula Mbah Wagya nyuwun caping gunung di Jengglengke Julat Juli. Sing nembang Mbak Sarah sekalian Okta, oke. Mengge men dikancani, Mbah. Ngaten. Ya jelas. Nggih. Pun napa malih? Pun diriyen ingkang badhe dipun pinangkan nderek kemawon. Nggih sampun. Nderek mawon jenengan. Sing penting ngelendi. Ini suaranya gue Pak Kuat plek. Ya. Lho gitu deh. Ya, arah sing. Arah sing bisa. Mau ana pramen ora? Pramen ana. Kuwi go keri-keri wae. Oh ya keri pokoke iki go pramen nek bubar wayang gak iki pramen. Ya ora ngono. Iki sampe ngono kok ingkang dipun kersakaken sinten? Mbak Saras. Oh nggih. Okay. Apa Mbak Saras kek awak dhewe wong? Heeh, ngancani. Lha nggih sore. Ayo Mbak Saras ya maju, nduk, maju nduk. Heeh. Ala. Wah, jan klambine aku tak kon wae kaya ngene kok dadi kok tuwa kireng to, Pak. Lah ya wong ki ndelok wujute. Kok malah wujut-wujutke. Iku yo ana gambyong pare anome barang. Oh. Men apa gambyong sik? Lah yo engko wae to yo. Gambyong pare anom kok mung suwe kae ki gambyong pare ula. Pare kae ula. Ayo. Yo. Waduh. Iki sing siji tepungke aku, Pak nih. Hmm? Ana bocah kok kaya ngene iki lho. Nah, kaya ngapa maksudmu ya kaya ayune lho. Anggepmu kaya kowe dek cilik ngono iki. Ora ngono kuwi kok. Dek cilik umbelen nangka 11. Jiji. Nangke dre. Ayo, cah. Ayo, Nduk. Bawani. Bareng men kabeh. Kentenan. Kentenan. Mosok bawa ya. Sampan bangi. Au. Apa kuwi? Impulse. Saben bengi kok iki-iki menjap-menjep terus sing ning kene iki. Kapane ta kuwi? Dambuh. Sapa? Saras muni saben bengi. Dadi ra pati percaya
Lah ya saben bengi piye kok dina ya wayangan kok. Lah iya. Nek bar wayangan. Ana. Ya. Apa ora ya? Yen memajang. Among karo janur kuning. Nggih. Kowe nduk salah kepengin krungu suaramu aku. Nek guru kae wis ora kepengin krungu aku. Nggih kowe kembang wae. Nggih ora kesese apa? Mbak wae weton yo yo kan paramu apik sian kok yo sing kok wah nek bocah ya. Nyekel mi kepiye wae carane kok ya wangun. Lah iya. Ora sameti no, kleru ora nek dukung. Kaya nek nang omahe lho. Lah ya kok nang omah lho. Oh. Iya. Nyekel mi. Sing mengo sing tenanan biak-biak ngono ora apa-apa. Gek pacitan. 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 Yo. Rada tak rem, Bos. Ayo. Nyuwara ki rasah wedi kaya nek padu wae. Dadi rasane tak anggo digagas. Ah iya. Angge sore. Panas. Oh. Salah gedhe sing kancane opo piye? Ora utamane sing ditabuki sing gedhe sik ngono. Ingin pepeping. Ora kuwi sarone udu grupe dadi beda. Beda larasa. Udu grupe. Kok. Panas. Hutan aleng-aleng capek gunung oe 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 Jula Juli, ini sing anyar kudu anyar. Anyar. Anyar terus yo sak lemari kebak. Padahal pake. Ana yuyu kecemplung blumbang. Kae tekek nang dhuwur wuwuhan. Kok yo rasa do mrusuwi lho. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Utangan no banget. Ora dhisik. Tak cilekane, tak cilekane ya, Pak Ne. Ayo. Anggere tau ora tau leren ya. Dek langkung. Terus. Ngopo kuwi arep pan? Jeng, mau ora tak tiliki kok. Juang. Oh, lah kita mletu. Lah piye? Oh, kenang andinge nang gedange. Apa nek nang gedange iki terus mletu. Lagi cilik-cilik iki apa iki, Dik? Wong kuwi jempol kok tak anggap gedang. Enak ndoke. Lato-lato. Iki lho.
Ora percaya lah Mbok Rin. Ngawur. Lah iki apa jenenge? Jare latu-latu. Ora bali enggak aku. Derek Langkung. Wah jembare. Ngarang kuwi banyak pesan kok. Ngarang mengku yo nane. Oe oe. Oe oe. Bal-balan menang siji ketimbang dolanan ayo dong aja. Wayangan ketuntunan yo uga tatan sing ngastani pajalang piyayine isih cilik suarane gandang langkae mendikon panjang iki saya suwe dadi dalang kono nek iki tak para wiya sopan santun mesti dulur padha dijogo eling ana sing digelar budaya Jawa sing jajar iki jenenge sida ora wedi arep budal ijen karo kanca ora perlu padha intip supaya ora timbulke ati sedhi lenggah jumenang kata sawang katon gagah karo dulur basane ramah tamah tak dungake bagya mulya rezeki barokah kae ora penonton tak dungake ayo do semeton karo dulur ora perlu padha takon sing penting becek-becek omongane maton nek iki ngono lak yo gamelan sing digelar berpirang-pirang warna-warna rupane awan mulo dulur iki kabeh ngono paguyub gamelan nek yo eling dulur kabeh marang pangeran ngelingono nyawa iki kabeh mung gaduan nek bondo donya iku yakin mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampiran ing amben dina dadi wong urip dulur aja pelit lan kikir ngelingono ana donya paribasan mampir iya. So nek wis mati mobil anyar apik ra iso mikir wong nang kono ora ana tempate par. Kok saiki nggonmu dalem dhisik. Duwe wae ora kok. Duwe bae kok nek nang kono ora ana parkiran. Nek saiki pancene jaman hebat. Ning kok isih ana menungso kono sing padha nekat. Lah napa lek? Mbok yo do eling sesuk nek ana akhirat. Ning kono sing ana mung gembele malae. Lah ya wis kok rae ngomongi kowe iki. Kok oleh mutakon wis tau miliki. Lah ya genake. Bojoku ki kok aneh-aneh takon. Lho jane ampun bengi niliki. Niliki ora dicopot impulse kok lho pedhot. Mula wong urip ning alam dunya iki sing penting rukun. Lah nggih, Tru. Aja nganti dotrah, congkrah utawa tukar padu. Lah nggih, Tru. Bab ora sing disenengi karo sing kuwasa. Ana sing ora disenengi karo sing kuwasa. Ora disenengi karo setan. Ana. Apa kuwi? Sing kuwasa ya ora seneng, setan ya ora seneng. Apa kuwi? Demeni bojone setan. Wis sing kuwasa ya ora seneng, setan ya ora seneng. Penggalemu tekan kono, Pak. Kan lha aku ki cok ngebis. Lah kok ora setan wae
gah nek tok mbok ke aku. Aja sok ngono kuwi to. Nanti wong urip ning alam donya iki ayo do sing rukun, terus sing kuliah, sing sekolah yo do sing tenanan. Nggih, Mas. Kaya nuntut ilmu iso dadi wong sing mapan, sing asmane wong tuwa sebab diragati tenanan. Iya, awak dhe jagongan dhewe sing etan. Kono men di Piyayi Mirjani iki ra etan ngendi. Aja ngantene tetembangan ngene iki lho. Pripun? Nek saiki pancene jaman ngetren pamite sekolah jebul mung mlebu losmen. Walah, budal esuk mulih ajek kewengen bareng kancane do ujian rata bocahe bayen. Aja. Aja. Iki mung caos pepeng. Aja nganti kaya ngono kuwi terjadi. Dadi mulo ngono kuwi mergo apa? Mergo ngene. Aku kumun pancen bocah saiki. Nek nyandang anggo dulur mbok sing ati-ati. Kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi. Lah nggih, Tren. Nang mulo sing ati-ati. Kayak ngledhi. Yo kabeh iki tak yo tenan kaya ngene iki yo ngelingke. Lah nggih, aja nganti terjadi seperti itu. Ha yo kahanan iso yo beda saya. Yo iki jola-joli swengi kok ndak rapet. Ora ning rapet. Mesakake sing kok ndak iki kram. Nggih, Tre. Ayo, Nak. Ayo. Ayo, dayele-yele sik rebukan sik. Aku mau kowe. Kowe aku bareng men ora sing gelo. Iya. Nadyan waton sarta. Setia kelakon itu mati berayu. Yo. Ya. Aku sing joget apa apa ya. Terima kasih.
tekan kono. Mboten malah semel sik nyemlangi iki jenengan. Lah kok iso? Lah kok nek gogrok ora. Lah iki. Ya, Mbak. Gogrok padake muwan. Mboten. Asyukur bisa. Joget iki tak delok kok. Kepiye to kok nek aku joget iki kepiye carane? Nek sing arep loro iki benak ngene. Lah aku mau kepiye? Nek kowe kok kaya wong musuhan ngono. Lah aku ora ngerti carane joget kaya. Urung adus kok kowe ya. Carane piye coba nek joget iki? Ya wis kaya ngono kae lah wong joget iki ya parikane dhewe-dhewe. Ajari Mbah nganggo tatanan. Ora wis gak. Apa tanganmu iki ngopo to? Ha nggih Sure, nggih. Jajan. Ora sida ajar. Ora sida ajar. Asokar bisa, ayo, bisa. Sampun dipun pinanggih. Heeh, caping gunung. Iya. LJL ngake tang pirangane sing penting digani. Nggih. Nggih, Sure. Ya iya. Sure. Nggih, Surene. Ya. Mau ana ingkang ngersake pepeling, Mbah? Nggih, digani. Pepeling ben dikurke. Ana meneh? Eh, nek kok ngono kuwi ora nyerike. Kok mandek kono kowe? Mandek kono apa gelem? Iki kata tak kira saweran apa klengkeng pacaran gitu. Ora kene, Mas. Mbah, ora kene, ora kene. Ana klengkeng kok pacaran. Iki pantes e ngene. Wah. Acara-acaraan pahaluyo iki kene. Ora aku mudeng dhewe kok. Aku ki ngajari ning malah kalah karo sing. Kalah pinter to. Pabrik kok disetori. Iya, menikah sampai gunung sampun dipun pinangkan nih Mas Dan. Langgih pun. Iya, apa maling? Pepeling, ah niki di mau singgung saya pepeling kok rano ya. Eh, kira kok esopo kok sak iki rasa sembrono lo? Kira kok EDW ya? Kau niku tuh, laneng loro ya niku? Lah iya, laneng sih tak gue ngapa aku dulu abang karo ireng. Eh lah sampean kira, yo wes rang rokok tuh pak nih? Aku dijual ke drug yang ngomong. Aku jual jatah loro ada tak jual ke mie. Cimi si sindok. Ya dadi ndok karo mi. Heeh. Entole masak nang ndi kuwi? Ya nang
ngerti tidak nak? Pepeling mau nak yang ngerasa kena. Siapa yang minangkani? Apa? Bareng wae nek bawane bawane harus sapa-sapa kena. Nggih, monggo. Arep sinden semene iki bawa kena kaya mambengi kae, mbok mbok sakata-sakata. Nggih. Saiki sak huruf sak huruf. Ha iya wis. Pokoke pepeling mbok selarik-selarik iki pas. Lah nggih tur. Ha iya. Saka sapa sih? Sing cilik apa gedhe terus cilik? Ayo. Ha iya cilik nang gedhe ta iya. Iya. Lah nggih tur. Ayo cilik. Rukun Islam, kok keliru wiwitane. Rukun Islam. Mbah Walu ya. Napa? Bokonge sampean mangkir. Arek dinggo nginten. Arek dinggo njupuk gambar. Mbok men kena bokong. Mati kok api-api kok. Apik wae. Kang lima pu. Selarik, selarik, wes. Kudune mung rukun Islam ngono ta. Kaya pitik jagunge lho, selarik, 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 selarik. Lah nggih to, Re. Iya. Rong kata rong kata. Ya wis. Nang ge sore. Kek we. Urut. Ora durut ndak le mlaku dengklang. Ayo. Aja padha ditinggalke. Ganti. Kene. Alon to sampean iki nek karo bocah-bocah iki alon. Ayo nek ora dikerasi tuh mandekan ayo. Dikerasi dadi mumi. Arep apa puniku apik iki gek ganti kancane. Nah anak iki genah ngelendri. Sahadate angongko ngapa lo? Gue arep muni angko dateng. Ora apa-apa. Lah delok sik angkone metune piro? Nah. Wah, siji. Angongko siji monggo dioper dioper neh sapa iki oli oh iya mbak mbak moko kang angka loro so urung nganti tekan telu dene kang telu tekan telu ki Ramadan tak napa sa Ramadan tak no tim rono-rono yang angkatane slot alon, slot alon. Terus andinge wae langsung. Andinge. Lha nggih, Sri. Tekan kapat. Papat zakat. Ping limo ngibadah haji. Prepasin to. Winter le ngurut ne. Rukun Islam sampurna. Iso rata ya. Iso rata nek rata
kayak gue bal-balan. Ada yang gawe lapangan. Ajak nih lapangan, ya. Ayo Mas Kimpul. Ya. Peleng pun dipinangkan. Bon sentikan. Kompak, adil. Adil. Lagi.
Ayo langgeh tuh deh. Ya sampean mangatek to aja deprok bae ngono kuwi. Wis ngatek kuwi. Wong dereng ketinggal kok. Nah, nek saiki wis. Ya ra ngaten. Iki meneng kali pamundutan nggih. Nggih, napa? Lah niku apa? Sing mau sing sampean waca jarene nang parmen. Fragmen. Oh, fragmen. Kok parmen? Parmen. Iki minangkani pamundutan sedelo wae. Wong sing seneng parmen ketoprak iki iso digawe suwe, iso digawe sedelo. Oh, ngoten. Ya biasane iki mareme iki do sing suwe. Lampanipun menapa menika padahal? Iki pamundutan ERC. Roro Gunjrang anu Jonggrang. Roro Jonggrang kalian Bandung. Lha nggih, Sri. Bandung. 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 Bandung Bandawasa. Di Mas. Dok. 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 Nuwun menyan. Ayo. Ayo apa? Nuwun para pamirsa, sutresna budaya Jawi ketoprak Mataram sepi budaya. Sepi kepanggian malih kalian para kadang ingin badai ngayak kewajiban pondering dalu meniko badai ngatur kalaman Bandung kalian Jonggrang kaya Bandung Bondowoso perangan Bandung Kru pondering kalau dengan meniko para parogeng badai ngayakkan kewajiban langgeh turik suhi kadabuk dados Jonggrang aku dene para wadya bolo langgeh turik wajib ketidakkan tining sedere ipung Roni Sulis telasan Bapak Mardi ini Pak D. Sumar ngerol arepan sutradara kasto tining sedere Karyono Karyono wani dalu meniko Bandung Bondowoso katindakan pemain ingin sampun boten asing malih kekondang kalau kokat sokat jono pion tumpar itu lho prakter kiwer kiwer ya meniko Waluyo alias Rudi Sugeng Amir Sani Ramah mik yang gitu aja ngedulan aja cedak ke gue kira dari ini ngegran woy Jonggrang anu Jonggrang ini ketoprak tangan ini Jonggrang ana apa Bandung aku teko mrene ini mergo aku kayu yun marang sliramu wong as ayu Allah tenane mula manuto sebab apa prajurit kabeh padha kalah perang ana sing keplayu ana sing mati ana sing semaput ana sing lara mula kowe ora duwe kanca ora duwe bapa ora duwe kakang ora duwe sedulur manuta kowe dadi BODYU kuwi apa Bandung burjo burjo nek ra iso gawe burjo manuta gra eh ora bisa ora iso ya latihan sik manuta gra Bandung apa Jonggrang tiba ning katresnan ki tanpa kikis mula ngono katresnan kuwi ora mawas andhap inggiling derajat pangkat lan semar nanging katresnan kuwi tukul saka rasa kang suci aku ora duwe tresna karo kowe ning aku duwe loro aku siji kowe siji Jonggrang mura padha tresnane aku ning alam donya tujune kepenuk anu kepethuk kowe Jonggrang iya ora mesti kepethuk liyane ora bisa manuto ora bisa Bandung aja kaya ngono Jonggrang aku mau aja mah mau tak kombor kowe nek manggel aku padake pedet pedet kok ngene iki ambetina tak goyang Bandung apa Jonggrang yen pancen kowe tresno aku sesok yen bulan madu aku arep mbok jak neng ndi Bandung jak nonton banjir neng lor kono neng lor kono ta wilu kono ora sudi
ora sutik. Aja kaya ngono, Jonggrang, Jonggrang. Wong kok sejagat ayune tinggoni dhewe. Liyane, Ndung. Wis do ngontrak manungsa kok. Endi to, Bandung? Eh, ning kene. Demok bokongku. Kowe aja sembrono. Aku demok bokong. Bokongku anger sasi dipitrai, Ndung. Aku demok bokongmu kok sengkrangno ana apa ning kene. Eneng jarume. Kok kerosak. Aja kaya ngono, Bandung. Kerosak. Kerosak. Kok mak kerosak? Padake bokongku kene ngapane? Apa untel-untelan kelaras iki? Sebrone iki bantal lho, Ndung. Ngene kok kerosak sengkrang. Bandung. Apa? Aku rak esmatur karo kopi. Bandung kan cocok ngarcukir kaya ngono kuwi. Ora ngerti to nek Bandung ki biyen suwing ning operasi. Dadi kuwi operasi to. Iki operasi. Lah dagine iki tak derukke nang gone tukang supit. Mulane. Lah turane tak templekke kene iki mulane aku anggar ora wedok iki lambe ku otomatis. Ngene ya, Ndung. Aku rak wis bola-bali matur. Wes bola bali ngomong yen aku ki ora gelem dadi bos. Sapa wange nresna. Aku lanang kowe wadon. Kok didugang. Oh ngene mburi adoh kok nyedak-nyedak. Eh rasane iki tak kowe adoh iki kowe nyedaki lho. Kowe iki jenenge kowe berarti jauh di mata dekat di hati. Kowe jenenge keduten kowe. Dadi kaya dicedaki keduten. Nang apa kowe? Manuta sono pun. Wong kok ayune kaya ngene. Aduh, iki lho jamel lho senengane iki. Kowe nek nesu malah saya ayu. Kok tanganmu mambu trasi. Perbanget trasi ta, Dung? Ora. Lha opo? Bare temok bokongmu opo? Sopran. Aku ngomong. Ora. Ya iso kasar ya iso lho Gra. Aduh cok kaya ngono to, Nduk. Mula manuto. Aku kira ya mung kuatir. Kuatir apa? Umpamane antarane aku karo sliramu dadi dedauban, mongko aneng kupuan ta pangas. Apa? Amit sewu. Panjenengan menika rak pasuryane ireng.
Terus njut rotok putih. Terus anjut sesok nek peputra rupane arep kaya sapa? Abu-abu. Malah lorek to. Manut. Mengko ki anake sing ngisor ki putih dhuwur ireng ora apa-apa. Kaya telek cecak. Jare telek cecak. Lambemu. Lambe ku apa, Nduk? Gedhe wae pinentrang. Eh, tak gedhe wae pinentrang ki tangan. Sing gedhe wae pinentrang ki lambene juang. Mripatmu wong ayu. Mripat kok piye, Nduk? Mripat. Nggih, Sudah. Gendewa pinenrang meneh. Nah, yo kawar-kawar. Irungmu miji timun. Nek miji timun iku untu. Aja cedak-cedak to, Nduk. Aku ki calon bojomu, gelem ora gelem. Aku yo ngerti nek kowe ki calon bojoku nek aku ora tresno. Ora. Terus mumpung batune isih, ayo terus. Gene wis entek batune rak mandreg. Derek. Manut sen pundut wong ayu ya omong si suwe-suwe mangkel aku gerak. Aku nek tok tolak tok tampik tok duwe kaya ngene iki aku mangkel lho gerak. Nganti kaya ora ana wanita liya kejaba jonggrang. Wis bola-bali tak omongke to benang lawe iki kloso amoh. Nek ora kowe aku moh. Nek kowe malah ngengkel gerak. Ha kowe niki ap. Ora nekat ya ora uman tenan kok. Manut to mulo kanu. Hei tontong. Apa kowe jalu tak tugel gulumu gerak? Malan yo ora sida dari bojone piye to? Lho kuwi percaya ora. Kok nek ora ndendhas lagu. Ora ndendhas malah murah. Dakne pitik. Mulo manut. Aja ngeyel-ngeyel karo aku. Kowe iki nek ndi? Tanganmu ndi? Tanganmu ndi? Tanganmu ndi? Ngerti ora, Nduk? Tanganmu ndi? Kadhani tondung. Ngopo? Jonggrang iki saben-saben dicekel tangane mesti cantengen kaya ngene iki. Apa iya? Monggo marine kudu diambung. Ngono ta? Oh. Iki sing tangane cantengen. Kon kene iki lho kon kene. Diambung. Mari to. Mari, Nduk. Mula manuto. Ayo manut, manut. Aduh, gegerku barang iki lho kok jek aku ora iso obah. Apa iya? Hooh. Nah, mari. Kecut tondong. Mula manut. Ayo. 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 Nek iki gelem ora gelem ya kudu ngono kuwi. Iku ora iso obah lho iki engko. Tulung. Bokong tok wengko liyane aku. Iki piye iki, Ndung? Tangane yo sakarmu timbangane aku kok kena karbit. Ora, Ndung, iki kudu kok temok, Ndung. Nah. Nah, wis mari. Mari, Ndung. Ya padha karo ngopo nak ngono. Ngandeng ketan macan iki. Ya tenan kok yo, mulakno aja cedhak. Kelopo. Aku ngerti yen Bantung ki wonge brangasan. Terus manut to, Bro? Iya ngene ya, Ndung, ya sing sabar. Yo. Aku tak wangsulan. Mbok menawa mengko iso dadi kakole ngatimu ki iso mari. Yo, kepiye, Ndra? Rungokno ya. Tak rungokke apa omonganmu? Yen pancen adreng pepinginanmu arep mundhut garwa aku. Iya. Aku darbe panjaluk. Apa? Jaluk apa Mas Picis Raja Brana? Omah sing apik? Ora aku wis sugih. Apa? Yen kowe iso minangkani panjalukku, wektu
nek sewengi aku gawe norco cacahe 1000. Malah nangis. Aja ming sewengi kok gawe reca 1000. Anak 1000 aku saguh. Ah, ming opo reca 1000 kowe ngino kadhe dayane kasektene bandu. Kowe saguh nduk. Saguh. Yen pancen, yen pancen kowe saguh, aku sesuk isuk gelem dadi bojomu to. Enten ono. Aku tak mujo Sumadi. Semedi. Oh, kakane Sumadi. Hops. Siorsi. Kaksana lehet, wajene lehet. Boyok pegel tem lapak ki ngetok iko pon ki belen ngadek propet korang konangan lungguh sekesuk usak kledeng temuk ke yirmi yurban lagi batu korang kemblonak. Bapak ibu sopo sing ngersake sehat moga tidak beriki mana ya bener Jakarta botol 5.000 dan anak gini rogeh 500. Bapak lompat. Rogo kudu diragati nih dorak tiruah gue isa betino dan erat diragati soda diragangan. Saket ngageng-ngageng barang yang kengalit. Oit, tadir co cacai sewu ya tandi sewu tek. Etungan gerak, etungan gerak. Panjen sekti Mondroguno. Aku aja dikilani gak, aku metrono gerak. Metrono. Saiki harap tak etung. Etungan, ceng, teliti. Percaya panjen kowe iki sekti. Ditung seko sisih kulon. Kayak recok penonton, jiru lupa mau nubitu walu sama 10 sepuluh. 100, 200, 300, 400 dong. Sisih kono kaya yugo 400 malah 400 seket. Berarti 800 seket. Iki, saya ngapa bang, tengok aku bilangkan recok itu. Iki 100 100 karo 800 seket. Tadi ini 900 seket. Orang seket, iki kirim lagi. Cici loro telu papat lima enam pitu walu songo sepuluh, patang puluh songo. Lain tukang sandung itu. Kok kurang cici dong? Lagi sangat. Gula kayak kerasa orang neng. Kurang cici dong. Allah, saya bu kurang cici boleh dimaklumi dong. Orang bisa. Tegese kau bareng so minangkani panjaluku. Sugeng. Aku wis wengi gawe candi cacahe 1000 ya reca cacahe 1000 mung kurang siji kok kowe dadi ngeyel to, Bro. Kowe tetep njaluk kurang siji ki njaluk. Kurang siji aku mau. Ora tenan. Kudu genep 1000 to. Nek ngono genepe kowe gak dadi reca. Lha. Sugran. Sugran. Waduh, kok atas kabeh iki terus. Pan samar mamoreng sama. Enak ya kok atas kabeh buri kok gelung aku kok mek-mek wih ngerco aku ratri gis kok tadi mal nek ini aja ngomong mekan dong aduh dong aduh dong harpo reco ke rapopo aku turu karo reco rapopo tak gomleh bubar mas bubar mas kok dek kelakon jak turu tenang iya yo pamitan Pak. Ngelendi. Ketokake batal lah recane nyayar. Menakane pamitan sampun Mbok Jange. Nggih, wonten Karang Kates. Nggih. Sinten sing ajeng apa ngresek? Nganu sing ajeng nembangke Karang Kates sinten monggo? Nggih, pun sinten sapa? Sapa sing iso? Sapa sing iso? Mbak Niken. Iya. Kowe iso Karang Tengah apa Karang Mojo apa Karang Rejek apa Karang opo ngono iso? Sesuk nek sowan malih dicaos. Sapa sing hafal? Sapa sing hafal? Dari wonten, jeng pamitan Bapak Ibu. Nggih. Ngemuti lelagono per detik wonten ingkang enggal wonten ngemo ingkang dereng saged awit jumlah lagu sak menika sampun wonten 22 yuta 773 wae. Akeh banget. Oh iya. Nggih, pun gantos nggih. Wonten wisa tresna. Hah? Ha, sinten sampean milih sinten sampean jenengan? Aku ora milih merem wis sak. Alah. Mangga sinten ingkang panjenengan. Ayo wis dipilih to ya men dadi ne. Sampeyan sing milih sing kira. Ora nek kula wis kulino milih. Sapa sing apik? Oh iya Mbak Niken. Oh ya. Mbak Niken karo Mbak Joga. Oh Mbak. Ya ayo ngaco-ngaco sepoti Mas. Liane mangga. Apa gede anggi karuan? Gede anggi. Thank you.
Niken. Mbak Niken sing maju. Oh, Mbak Yoga kiper berarti. Ora oh, saiki ganti back. Monggo. Oh iya. Nggih, menika libruk. Diaturke gantosipun karang kates. Heeh. Nggih. Napa? Terumbu karang. Kabulutan. Ayo anu ta ya, wisa tresna iku. Wisa tresna. Ah nggih, Sure. Yo, Mas Gimbol. Yo. Andi. Yo. Oh,
saya suwe kok saya cepet. Wah yo. Angger arek rampung kok cepet. Lah yo ngono kuwi kak. Ronde kedua iki kudu cepet. Mergane ndak suwe. Lah iya. Rada suwe nek wis keloro makane dicepetke. Iya. Lah. Pungkasan iki matur nuwun. Matur suwun. Mpun dipinangkani Mbak Niken. Ya, gentose Karang Kates niki wau wonten Wisa Tresna. No, ya. Mbak Waluyo niki kendeng wektune ya wis setengah siji. Nggih. Mengko nek gojek utawa-utawa iki ya tidak baik. Iya. Lah nggih to rek. Ya iya. Mila kula jeng neruske lelakon. Nggih. Matur nuwun pokokipun kula mong nderek ndedonga mugi-mugi warga ing kula mriki tansah kalih sing sami kala pinaringan rezeki. Amin. Bagya mulya ingkang bangun wisma enggal cepet dados kukuh bakuh ayam-ayam tentrem ingkang manggen wonten ing mriku. Usahanipun Pak Joko saya maju. Matur sembah nuwun saderengipun kula mandhap sekabatan kula menika keparang matur. Saya diri pun keparengok kula badhe nyekar mocopat dandang gula. Nggih, pripun? Tak ngrungokke. Menawi lepat kula nyuwun pangan. Mau ngoten iku tok. Nggih. Oh iya. Kuwi parikan sebule. Nggih, matur nuwun Mbak Waluyo kalian Bu Disuhin. Iya. Ayo terus kita lakon, sawung terus kita lakon ayo donga marang kersane Gusti kirim pati kasih Nduk. Iya. Khususnya ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Seno Nugroho wa ilaruhi para pepundhen dalang sak nusmantor Al-Fatihah. Ayo nduk diteruske lakone nek gojeke dawa-dawa ndak ora prayoga ya ayo mata dereake tansah marmamoring sukma sinuk semaya winahya ing asepe sine pentel ing kalbu pambukane warana tarlen saking liya playape ngaluyo pindha persating sumbana sumusup ing rasa jati oh tan kamusa manjing mboten gumpit sanggar sangarup kana ganca kocapa sang raden meganandha anyandhek lampahing sang raden gunawe bisana kaya banyu tumaper ing daratan